iki dadi wanita. Nah, kurang lah Pak. Masa mendadak benake kebayang Kurang dawa lho Mas. Tak kebayangku nyingkap jembatan sampean benane. Ora sudi wong ngono. Ratu Morganas malah. Mosok ya pilih-pilih lho. Lah awakmu ya wis genah ngono kok dadak kon benakno. Kurang apa? Aku dadi Wanita. Wanita itu lho. Kurang apa? Ya. Igane tresno. Ayo. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki ngene tresna. Ayo Wang, awakmu Wang. Ojo kalah karo adikmu Wang. Kurang apa? Kowe tak dijajal iki. Iya, tak jajal endi? Ora dijajal ora lek Rapi mungkin wis